Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun iman kapitadosan kanthi teguh kukuh wonten ing aluning gesang padintenan. Yen kula panjenengan raos-raosaken gesang ing alam donya menika estu kados numpak prau cilik ana ing tengahing sagara. Yen awake dhewe ora awas, ora eling lan waspada, bakal gampil sanget lena lan kenging ombaking sagara. Gesang ing alam donya langkung-langkung ing maneka warni tantangan materialisme, konsumerisme lan egoisme. Menika njalari kula panjenengan ningali samukawis ing alam donya lan menapa kemawon ingkang kula panjenengan lampahi diukur mawa materi, ana duwite ora, duwe duwit ora, termasuk mentalitas kula panjenengan sing gesang tansaya sekeca, apa-apa terus ora gelem rekoso. Nek rusak wis wegah dandani, ribet mending ganti sing anyar. Nek wis lawas, wis katon jadul, terus ya rumangsa wah wayahe ganti sing jamani. Termasuk kula panjenengan ing maneka warni situasi global, awake dhewe sansaya egois. Apa-apa sing dipikir awake dhewe, sing ditimbang-timbang ya awake dhewe. Wong liya kebersamaan menika nomor loro, nomor telu. Nah menika situasi kawontenan ingkang dados tantanganing iman. Awit iman kapitadosan dumateng Gusti menika nggih nulat-nulodo Gusti Yesus piyambak ingkang dados berkah tumraping donya, dados berkah tumraping tiyang kathah. Mila anggenipun bangun iman kapitadosan kula panjenengan kedah nggih linandesan sabdo-sabdo dalem supados kukuh, supados kuat lan boten miyur utawi ambruk gara-gara maneka warni mentalitasing donya. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami. Gusti Yesus paring gegambaran kados pundi tiyang ingkang dipun kersakaken Gusti mirungganipun para murid sing dikersakake Gusti. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 7 ayat 21 kalajengaken ayat 21 ngantos dumugi 17. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, ora angger wong sing nyebut Aku Gusti, Gusti, nanging sing nindakake kersane Ramaku ing swarga, iku sing bakal mlebu ing kratoning swarga. Sing sapa ngrungokake lan nindakake sabdaku, iku kaya dene wong sing wicaksana sing bangun omah ana ing padas. Omah mau kudanan
kebanjiran katempuh prahara nanging kukuh lan ora rubuh awit dasare padas. Balik sing sapa ngrungokake sabdaku nanging ora nindakake iku padane wong sing bangun omah ana ing weden. Omah mau kudanan kebanjiran lan katempuh prahara banjur rubuh lan akeh karusakane. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, wonten ing mangsa Advent menika kula panjenengan nggih kaajak supados limbang-limbang malih kados pundi lampahing gesang kula panjenengan anggenipun dados murid dalem lan derek panjenengane. Apa awake dhewe ya wis kaya omah sing diedegake ana ing padas, utawa malah kosok wangsulipun awake dhewe kaya omah sing diedegake ing weden. Gusti ngersakake supados para murid dalem menika boten namung mirengake sabda-sabda dalem ning ya nindakake. Nah menika sing penting. Wong kuwi dianggep ngrungokake merga apa sing dirungu kuwi terus dilakokake, ditindakake. Ning nek mung krungu biasane ya mandheg ana ing pangrungon, ora ana owahan ing uripe ing tumindake. Nah Gusti ngersakake para murid dalem menika ngetingalake mujudake sabda dalem ana ing uripe, ana ing tumindake. Mila menika sing kedah dados cepengan kangge kula panjenengan nglampahi gesang ing jaman sakmenika. Mirungganipun kados omah sing dibangun rikala katempuh prahara mbuh banjir, mbuh angin gedhe, menika tetep kukuh lan ora rubuh. Pasemon dalem Gusti menika cetha sanget. Lan yen awake dhewe estu nggadahi iman kapitadosan sing teguh kukuh ora rubuh, nah menika sing dikersakake. Kula panjenengan kaajak kados pundi ngrawat iman kapitadosan, boten namung iman kapitadosanipun piyambak, ning ya iman kapitadosane bareng-bareng mirungganipun ana ing brayat. Kados pundi tiyang sepuh menika lak dadi katekis guru agama sing utama lan sing sepisanan ana ing brayat. Mila tanggung jawab tiyang sepuh anggenipun bangun iman kados omah sing diedegake ing padas menika penting. Ampun ngantos Bapak Ibu jejering tiyang sepuh merga kapilut ing mentalitas donya, golek materi, golek duit, nyukupi butuh menika pancen penting. Terus nglirwakake utawa nglalekake apa sing langkung pokok ana ing gesang iman. Merga wis kesel nyambut gawe, kesel golek materi, terus lali sembayang, lali ngajak anak-anak sembayang, lali ngajak anak-anak neng gereja, utawa ya ora bisa dadi contoh tumraping anak-anak anggenipun bangun gesang iman. Ora tau melu kumpulan ing lingkungan, ora tau kolekte, ora gelem caos pisungsung lan sapanunggalane. Merga apa? Langkung mikir butuhe dhewe, materine dhewe. Lan menika ingkang kathah kula kinten kalampah ana ing brayate kula panjenengan, krisis iman. Sing tiyang sepuh ya wis jarang sembayang, kadang kala ya arep nang gereja we aras-arasen, mung sekedar kewajiban, ora bisa dadi contoh tumraping anak-anak. Rikala anak-anak wis gedhe terus dijiat tindak gereja umpamane do wegah, wong tua bingung. Duwe pacar terus nikahe ya mak plenyik, ora nang gereja, wong tua lara ati, wong tua isin.
Menika sing mending kadangkala wonten ugi tiyang sepuh sing malah bangga. Merga apa? Mantune sugih, mbok ora Katolik. Mantune duwe jabatan, mbok ora Katolik. Lan sak panunggalane. Nah menika tantangan iman wonten ing tengahing donya. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.